Ana dongeng entik-entik bro. Gaul ya kai bro. Walah, elok. Si panunggo patenana. Mas. Jenengan diceluk ibu elo bu minat kalian jenengan. Onjeh bu, mangke foto bareng kalian artis. Iki artis nak neng kene neng ngomah tukang ngarit. Yeah. Ngarit apa? Podo. Temunggul apa dosane? Hangung kuli mringa sesama. Aja tindak kualap. Lah iya bener kandamu. Lali sumber katewasan. Gung, alhamdulillah. Cendek sing penting jelas. Ya. Niki besange saking pundi, Mas? Wangkon saking Klaten nggih, Bu nggih. Jogo Nalan Klaten. Oh, perawatan Indonesia, Indonesia. Jawa Tengah Indonesia nggih. Apa Mas? Perapatan? Perawatan. Oh, perawatan. Itu nama desa. Ya. Apik men ya, Mas. Wah, kandani. Doa buat teman-teman. Sae. Oh, sae. Doa buat teman-teman berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Tapi cepet nak dirimu sing ndongake muga-muga diijabahi nak. Amin. Aku arep ndongake dhewe mergo uripku dhewe mlangsak bojo papat tok bingung aku dadine. Dadi ndongaku mung siji Mas Nganten Mbak Nganten, sing penting aja pegatan, cukup siji wae kanggo sak lawase ya. Amin. Aja melu MC-ne iki ning kono-ono. Iki lho engko bengi ya sing ngeterke ya beda menan. Beda aku manut karo Mas Uri kok. Nggih. Oh, sik mangga. Ada permintaan lagu dari Mbah Wardi, minta lagu satu Gubuk Asmara, yang kedua Podang Kuning. Alhamdulillah menika tasih wonten panjer 50.000 dan juga doa yang saya panjatkan buat Mbah Wardi, semoga panjang umur dan juga diberikan rezeki yang melimpah. Amin. Dan nanti yang mau didoakan monggo request tembang mboten kados napa. Murah 50.000 tak dongake, muga-muga diijabahi marang Gusti. Iki mau ya ana DP-ne, Mas.
DP-ne 50.000 oh, tak kasih Dik Suci. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Mas, non Bu Esen yang ngarep kono iku lho gayeng tenan lho. Eh, ndi sing ndi? Iki lho sing klambi. Mas, yo, alah. Bu. Bun. Bu. Wilujeng siang. Heeh. Bu, paringi asma sinten, Bu? Penyanyi. Alhamdulillah. Bu, saestu kula nderek mawon. Saestu monggo tembange manut. Heeh. Makanya oh, aku nyanyi melu nyanyi mas gerongi susah. Monggo mangke nderek nembang je bu je. Saya setu. Siap. Oh siap. Siap. Yeah. Yeah. Monggo lajeng gesek. Setiap bertamu sinaratan Areta Nada. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga paringi lancar rezekine, amin. Laris. Iki syaratnya demi ini laris. Tadi permintaan dari Karang Taruna khusus spesial buat Mas Andrian lali janjine seraginan ya iki dilanjut dulu nok mangga lah kok dadi lali lo Mas piye tak kok geting aku ayo